Kadung riko kepengin ngato isun ikhlas mung bisa menang mergo salah sono wis jerobo sing bisa gawe riko seneng. Charlie Angel YSA Music kita kayak kembali yo manis sih. Te kudo nyekso batin ogo iko mutus ninggal rasa mungkari rasa senenge pahit manise mongkari cerita saikine kadung riko kepengin ngato iso ikhlas mung bisa menang mergo salah sono wis jerobo sing bisa gawe riko seneng dudu berkoso pengen ngapoti tapi ison mung sadar diri ison mung pengen riko seneng masih sing bisa urip kita geng kembali YSA Music Original siapa? Yo manis sih. rasa mungkari rasa angen mungkari angenan susah senenge pahit manise mungkari cerita saikine kadung riko kepengin ngato isun ikhlas mung bisa menang mergo salah sono wis jerobo masa sing bisa riko seneng dudu mergo sing pengen ngapoti isun ikhlas mung sadar diri mergo salah sono wis seneng masa sing bisa urip Asik. Yes, Tanjung bergoyang menyabar bersama YSA Music Original Jawa. Iya manis Rokoman dan bagus pagi semua jemaat tersuun gaya lagi Sari Rosso Jombang nanti hadir rasa mungkari
Goyangan dong. Goyangan. Yo. Kadang mereka kepengen, aduh, bisa ikhlas lebih menang. Mereka salah wis jerobo, sing bisa ngelirik seneng. Dudu mereka kepengen ngapati, tapi seneng sadar diri. Bisa nung pengen riko seneng, masa sen bisa urip piarang. Dudu mereka sing kalem ngapati, tapi iso nang sadar